nggih nyong nggih. Ato-ato kang gombong ning Semarang kok dadi preman wis. Wis mari kok urip ning kampung karo wong-wong kok jandiri bocah saiki gaweane dolanan HP mabok gitaran. Nyong be tau iki kuwe cuma mabok gitaran nyong tau. Tapi nyong ya mari kepengin kepiwe carane negara iki dadi apik. Ora kaya bocah saiki ora peduli blas kok. Jandiri temenan isine mung gitaran. Pamaning pacaran njaluk duit karo biunge. Pacaran mabok. Sapa gue? Sit. Suara apa gue? Kayak kenal nyong gue. Jandiri suara mung gitaran gue. Bocah nol kene gue. Jandiri temenan gue. Kan pada kerja bakti kok malah gitaran genjreng. Nyong bine kayak gue gaweane. Tapi yang deleng waya kok. Dia perlu tak parah nih gue, canom-nom saiki gue. Iki karepe piye to yo? Kang. Alas e dikuduli kabeh. Sakur nembak ra iso. Manuk-manuk do mlayu. Terus aku kok nembak ning kebun binatang ngono. Cuk. Nang, kira-kira sing gunduli alas iki sapa? Berarti Om, berbisa, Om. Kakek aneh, dikira tukang cukur iki. Om layangane berke, Om. Wegah. Ngopo nguluk ke layangan? Bali wae lah. Jangkrang lali. Woi, Des. Ngopo kowe? Rene. Sopo to kae? Woi. Yo tak rono. Munggah kok dhuwur banget yo. Oh iya. Aku kan duwe ilmu iso ngilang. Loh, bocah ning ngendi? Gemblong kok ngilang ya? Wah. Kae iso ngilang iki. Yo, kok aku mendarat ning kene ya? Wah, salah koordinat ya aku. Kowe kok iso ngilang? Nggo jurus kondi kowe. Oh, cah kene kok. Murid Mbah Sugiono. Sapa Mbah Sugiono? Heeh, Sugiono. Tak goleki ning Google aja. Sugiono. Ndak iki gurumu? Wih, canggih men. Guruku iso mlebu ning Google. Iki gurumu? Makan eh rupamu kayak manuk. Wah, ombak segorom. Kau saja ngelina. Lah wis kondi, Des. Kae lu bar saka ngalas. Are golek manuk malah wis digunduli alase. Mosok aku kok nembak ning kebun binatang? Wis kene lho lungguh sik. Kae lu rumane aja. Pakai tang di ora salat. Penting dhewe ngajeni. Ya, iya. Ngerti toh? Begini. Jandirit ya, bocah gemblung malam pada udut gitaran tok alum temenan ge bocah ge nyong kerja bakti dewekan kok bocah gemblung tak paran ini ge bocah ge men wey bocah gemblung jandirit nyong kerja bakti dewekan orang asing rewangi malah riga pada gitaran pada udut penak nemen sih. Diomongin orang tua kok malah pada cowal-cawel, celulu. Bocah nom saya gini karep cowal-cawel karena aneh pekarangan karena orang loro karena tak bacok dasek kok malah pingin apa? Piti gini kek.
Mbak Kosim, sampean sehat? Lah kowe demi wong tua kok malah ngomongin nyong sehat. Emangnya nyong kentir apa? Piye sih? Selek. Sampean kuwi nek diomongi waras. Ya waras. Nek diomongi edan. Ya edan. Sampe ngerti kuwi ya apa? Duh. Rika malah ngomongi wong tua edan-edan malah waras-waras kepiwe sih karo Rika? Are nantang nyong. Aku ya ora ono mundure. Nek wong tua bener ya tak bener ge nek salah ya tak salah ge. Berarti Rika nantang nyong. Are njajal nyong apa? Jandirit ge. Bocah nom saiki diomongi wong tua kok malah nantang gelut kok. Nek sampean wani, rene maju. Yang ene Rika sing nom, sing awali ngene maju. Tak tunggu ning ngene. Ya ora, sing tuwa sik sing maju. Ya ora, jaman saiki ya sinom demen sin maju, sin tuwa ning mburi. Kene maju tak enteni kok. Nek karo tak bidi ngene, maju. Wes rene, sing tuwa sing maju. Yang ene Rika sing nom, sing awali ngene ya? Maju. Tak tunggu ning ngene. Mbe ta ya? Maghrib mana sudah cepat tuh ya? Oh iya kan? Di rumah ya. Siapa ya berita? Oh lah kae, bocah telu maghrib ora bali sholat malah arep gelut arep bacok-bacok kan? Wis saatnya ke pertahanan masyarakat babak tarotompel beraksi. Wis. Kowe anaknya Sarno, Rika anaknya wong tua, preman. Kowe putune Sugiono pada baik, ngerti mbok ki waya apa sih ki? Maghrib, udah ngaso. Sing wis ya wis ana apa ki mau pada ribut. Priwe, nyong kerja bakti dewekan. Ngasih kesel nyong ora ana sing batiri. Malah canom-nom pada tongrang-tongrong cingire mung gitaran karo rokok, kepiwe jajal. Lah Rika mangkat kerja bakti jam pira mau? Ya jam 5 nyong mangkat. Kerja bakti tangi turu nyong langsung mangkat jam 5 kerja bakti dewekan ora ana batire malah batire pada ngerokok tongrongan gitaran kok kepiwe sik Kang kerja bakti niki jam pira mulai ini awale ya nek kerja bakti yang mau berduhur jam 2 wis labuh rampunge jam 4 lah kan jam 2 ta iya jam 2 lah lek kose mangkat jam 5 mari-mari kerja kerja bakti lah ora edan kuwi jeneng lah sampeyan iki kepriye Pak dewe wong tua kudunya mbak ngerokna sing nom sing ngomong aja nanti harus dibacok, harus dibacok cengele enak tugel, dasis kepriwe sampe gak tanggung jawab kudunya ruang nasi sing nom sing ngomong ora kabeh wong tuwa iki bener, kadang ini salah iya lho udah ora iya Pak Darno, ini ngudeng kok ya makanya kayak gue ora mesti ya, anggar wong sing tua iki kudu bener ya kan, aku mending jenengan, jenengan padahal ini ngomong lanang jadilah pria sejati iya lho maksudku udah ora nyong ya mudeng lek tapi nyong ngarep takon nge sing dimaksud pria sejati ini apa lek Darno nyong pengen ngerti kok oke Pak lu aku ya pria sejati itu adalah dilihat dari komitmennya bukan janjinya terus kepastiannya bukan kata manisnya tanggung jawabnya bukan hartanya dan yang terakhir itu adalah kedewasaannya bukan usianya krungu ora kesuwen. Iki lho, contoh pria sejati. Oh, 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 oh.